Bismillahirrahmanirrahim. Ki kang mertelakaken dina ala ora kena kanggo mantu lan sapadane. Ana ing wulan Jumadil Akhir Recep Ruwah ana dina Jemah Pasa Sawal Dzulqa'ijah Setu lan Ngat Besar Sura Sapar nok Senin Selasa Mulud Rabiul Akhir Rebu Kemis. Dadi mulud Rabiul Akhir kalau Jumadil Awal nok Rebu lan Kemis. Terus dina sangare sasi ing wulan Pasa Sawal Dzulqa'ijah ana ing Jum'ah Besar Sura Sapar Setu lan Ngat Mulud badha mulud Jumadil Awal Senin lan Selasa Jumadil Akhir Recep Ruwah Rebu lan Kemis. Nah iku mau ora kena kanggo mantu lan sak padane yaiku dina ala lan dina sangaring sasi. Iki kang mirtelakake sasi Rahayu becik kanggo samubarang gawe kang perlu. Sasi Besar Sura Sapar dina Rebu Kemis mulud badha mulud Jumadil Awal ana ing dina Jemah Jumakir Recep Ruwah Setu karo Ngat Pasa Sawal Selo Senen karo Selasa. Terus sasi Sarju sedeng kanggo samubarang kang perlu. Sasi Besar Sura Sapar ana ing Jemah mulud badha mulud Jumadil Awal Setu lan Ngat Jumadil Akhir Recep Ruwah Senin lan Selasa. Pasa Sawal Dzulqa'ijah Rebu lan Kemis. Ki mau dina sasi Sarahayu utawa sasi kang becik ana ing dina mau. Ugi sasi Sarju sasi ulan dina lan kang sedeng kena kanggo samubarang gawe. Makaten saking Mbah Pri matur suwun. Sangaring warsa utawa taun ora kena kanggo mantu lan sepadane. Pitungan iki ajeg tiba tanggal ping warsa let 3 dina saben sasi Sura tanggal 3 Jawa. Taun Alif ana Jemah Legi, taun He Selasa Kliwon, Jimawal Ngat Kliwon, J Kemis Wage, Dal Senen Pon, B Setu Legi, Wau Rebu Pae, Jimawal Ngat Legi. Terus kunar paning warsa utawa taun ora kena kanggo mantu lan liya-liyane. Pitung ajeg tiba saben tanggal 29 utawa 30 sasi Besar, yaiku ana ing taun Alif nok Setu Paing, He Kemis Paing, Jimawal Senen Legi, J Jumar Legi, Dal Rebu Kliwon, B Ngat Wage, Wau Kemis Pon, Jimakir nok Selasa Pon. Iku mau kunar paning warsa taun ora kena kanggo mantu lan sakpadane. Pitunge ajeg tiba saben tanggal 29 utawa 30 saben ana ing sasi Besar. Cepat maten wartilaaken sangaring warsa uga kunar paning warsa. Diarani yaiku dina Sampar Wangke, Sampar Bangke. Sampar Bangke ku uga dina sengkala ing sakjroning wuku 30 ana dinane Sampar Wangke 5 kang kebener tiba ringkel Aryang tegese apesing jalma. Prayoga disiriki ing samubarang gawe kang perlu. Ing wuku Wari Galit ana ing Senen Kliwon, wuku Bala Senen Legi, wuku Langkir Senen Paing, wuku Sinta Senen Pon, wuku Tabir nok Senen Wage.
Bismillahirrahmanirrahim. Kang bertilakake dina ala lan dina ala banget. Siji ngatpaing stupon Jumat Wage, Selasa Kliwon, Senin Legi lan Kemis Wage. Lan dina ala banget yaiku ana Rebu Legi, ngatpaing Kemis Pon, Selasa Wage, Sabtu Kliwon. Ku mau dina sing perlu disiriki nek duwe gawe utawa arep ngedeke ke omah, ijabake penganten lan liya-liyane perlu disiriki.